Gagah, kalah bagus ora masalah, kalah waris ojo nyerah. Senajan wong wadon bisa luluh karo manis lambe, nanging lanangan sejati ora bakal ngajak urip kere. Sak bisa-bisa nemo lanang kuwi nyambut gawe kanggo mulyake wong sing pengin dibahagiake. Kadang nganti ilang baguse amarga luwih gedhe tanggung jawabe tinimbang rasa gengsine. Kancan ana lanang kamu berjuang yen kowe bener-bener sayang, amarga dungomu, pengarep-ngarepmu bakal gawe kuwate lananganmu ngadepi dalanan kang kebak tatu. Saiki awakmu kudu tabah ngadepi sepiro gedine masalah. Wis lumrah ada yang mesti ana coba. Yen kuat bakal mulya, yen ra bisa ngendhalekke rasa bisa bakal muspro. Wong lanang kudu gedhe tekate, aja wedi ireng lek pengen urip seneng, lan ojo lali ndonga marang sing kuwasa supaya barokah kanggo keluarga. Wassalam, salam sejahtera buat kawan-kawan perantau.